kok ndadak dicub barang mak ya sangka tresnaku karo kowe no. Jan lemu budidaya marang seni kuwi mau ya jan pancen ya. Diterusne ya nok nggonmu budidaya marang seni merga seni kuwi mau iso kanggo nglejarake penggalih apa wae. Nang omah mumet wis seni nek goleki seni ning kene ya mari. Ha iya mak. Lemu ajar nembang kuwi mau karo sapa no? Karo Bu Asirah mak. Ya wis ditekuni nggonmu sinau ya no. Mak. Iki ngene ya nduk limbu apa? Gandeng dina iki awake dhewe iki pinercaya nampa sampur saka panjenengane pangarsa Anjungan Jogja Taman Mini supaya nglipur kabeh para kadang-kadang khususnya keluarga saka playen ya. Heeh, saka playen ingkang wis getas playen ingkang dina iki mengukuhkan ketua terbaru. Ayo mudah-mudahan iso amanah, iso nggawe kuncara paguyuban getas Kecamatan Klayen Kabupaten Gunung Kidul. Ayo muga-muga iso tambah ngraketake paseduluran lembangun guyub rukuning para kawula ingkang mapan ana desa Getas Kecamatan Klayen no. Iya mak. Iki sinengkuyung para wiraswarawati ingkang saka Sukrakasih Cinampur berkolaborasi karo Sendang. Sendang kuwi apa? Sendang kuwi mau seniman dalang Ngayu Jakarta. Lah apa kowe saka Ngayuja, Mak? Aku ya saka Yuja biyen. Jojamu ngendi? Malyabara. Omahmu Malyabara? Dudu omahku. Aku mbiyen klangenane ning Malyabara kono. Ngopo, Mak? Ngamen. Ning ya bot-bote aku seneng karo pakeliran Ngayujan ya tak toi apa jenenge iki bondo donya nok karang ya kepiye carane udan-udan ya teko kene supaya kepiye carane iso ngrembaka Ngayu Jakarta. Ning nyuwun pangapura karang ya isane awake dhewe ya gur kaya ngene ya nok. Iya, Mak. Ora apa-apa karang ya kabeh mau jeneng sinau. Sinau angger iso gladi marang salahe dhewe mengko rak mundhak. Rasah diwaca karo wong liya sik, wacanen awake dhewe sikik nembe maca salahe wong liya. Nok. Iki ngaturke gunging panuwun karo pepunden-pepunden Getas Playen. Swasana iki jarene ngibur warga Getas iki kira-kira warga Getas aku mau ki diunuti karo Bapa Toya wae ya. Panjenengane arep nyekar Sinom Parijata. Monggo Bapak. Monggo minggah sasana. Diserpeki ora apa-apa, Cok. Monggo kula aturi minggah sasana Bapak Toya. Wong gantenge kaya aku. Iki matur gunging panuwun wilujeng rawuh dumateng Bapak Brigjen Ratna Kuncoro, Direktur Ekonomi Badan Intelkam Polri. Nggih, matur gunging panuwun Bapak, sumangga kula aturaken kawonten sasana. Wilujeng rawuh dumateng Bapak Brigjen Ratna Kuncoro. Nggih. Mangke wah lah iki ing atase peyayi sakmono dhuwure ya remen karo bujaya. Iki diurut sikik. Ayo sinome Mas, mau jare arep nyekar sinom. Nuwun sewu nderek tepang. Heeh. Kula Pakde Toya. Heeh.
Jane kula ora disinom, kula niku wis tuwa jane, Mas. Ora apa-apa, maksude sinom ki golek sing nom. Ning kula niku pun kira-kira 2 taun ora tau metu. Mengko nak kira-kira dodok lali ya. Aku paham. Budhe Ratno sing kudu benerke aku. Nek piyayu do wedanane kok ngono kuwi senengane sing nom-nom. Sampun semanggi terang, Mas. Nggih. Nggih. Monggo. Iya. Pelok napa slendro, Kang Mas? Wah, iki aku ora ngerti lha wong kula niku wong cok angon ngertine men. Iki mesti senengane miring iki. Nolak tolak go Kumrape wong tanah Jawi Suara kok kaya ngono apike ya, Nok. Mo. Biasa mangan walang, Mas. Wong agung ing ngeksi panambahan seno Iki biasa ngetoprak apa ya, Mak? Ambok menawa iya. Kepati amar sote sotanan rawalan nafsu niki kula ora nganggo guyon kok. Hah? Ora nganggo guyon ya ora apa-apa, Mas. Ora nganggo guyon gratis, guyon 50.000. Niki malah 200 ya. Alhamdulillah. Wong gur kene gur mancing tok. Ya enten 200 ning tak saki meneh. Alah. Mas, kaya Nggih. jal aku tak ndelok duit atusan kaya ngopo? Biru. Hah? Biru. Ah, ra seneng aku nek biru-biru kok ngono ra seneng do gedhi-gedhi yo. Penasu tapa rata mikul sugati
Rama suarane jan apik tenan. Matur nuwun. Ning nek luwih apik meneh sing ning sak kuwi ditokke. Oh nggih. Oh nggih. Ah ya ta. Mbak Cange. Mbak Cange. Pripun? Alhamdulillah. Ya iya. Mbah Toyo ndalu menika lulus. Ayo Amin. lulus aku nek kon ngrayu kantonge wong lulus aku. Niki wau jane kula kan ora sopan. Ah pripun? Wong kula niku waduh aku nyanyi nyanyi apa? Kula kan ngaten. Lah menika bos kula niku Pak Jumiyo iki sak sama niku kudu wani. Kok nak kurang akeh aku tanggung jawab. Inggih. Matur nuwun. Nggih matur nuwun. Gantos wedal mangke panjang. Nggih dipun berkahi Mas Jan. Nduk apa Mak? Apik ya ana. Jan. Mas Toyo pancen ya piyayine iki nyanyoh.